Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Aku saiki ndek lapangan Dusun Putat, Desa Manyaran, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri dulur-dulur. Kodohan kae nang dhuwur perbukitan putih-putih ketok koyok perumahan. Dulur-dulur arpe tak jak mrono. Ning sadurunge perjalananku tak lanjut, tak elingne maneh dulur-dulur sing durung subscribe, monggo enggal subscribe lan tekan tombol loncenge supaya yen aku ngunggah video anyar dulur-dulur enggal ngerti. Lah sebelah kananku SD Manyaran 3 dulur-dulur, dadi yani teni pengen napak tilas sing tak dolani dino iki ancer-ancere SD Manyaran 3 dulur-dulur. Ki persawahan Desa Manyaran dulur-dulur wis pari maneh ngawali tahun 2023. Ki mau sepi, orang ngerti ono apa, pancen yo wis rada sore, ning biasane yah meniki lalu lintas rame. Aku yo ora ngerti nyapa dino iki rada sepi. Apa ene hubungane karo panggonan sing tak parani, apa yo ngomong kebetulan. Wis ra usah pindah channel, tetep nonton video iki sampe tutup. Dusun Putat, lah yen saiki aku mlebu Dusun Manyaran, Desa Manyaran dulur-dulur. Dalane aspal lumayan apik, ning ora pati gedhi dulur-dulur. Dadi yen lalu lintas rame ya kudu hati-hati, apa maneh yen akeh mobil lagi liwat dalan iki. Pancen Desa Manyaran kuwi area persawahan Tegalan, iku isih ombo, malah sebagian wilayah arupa gunung utawa perbukitan dulur-dulur. Lah kanan jalan kuwi SD Manyaran 2 dulur-dulur. Lah soko ngarep ono bale desa utawa kantor kelurahan Desa Manyaran, awake dhewe menggo ngiri utawa ngidul dulur-dulur. Yen sak ngertiku iki dudu gang kang nuju neng desa. Ning sak ngertiku kae biyen iki gang neng Tegalan, kaya ngene iki apike tegalane pas ditanduri pari ngiwonengen. Suwepi banget dulur-dulur. Ora enek wong semliwer siji-siji yo. Ning ya kuwi sing marai penak banget dolan-dolan. Wis ra bising, ora kena beluk motor kok kenapot. Sanajan dalan persawahan
nanging dalane lumayan wis dipaving dulur-dulur. Mung ana omah siji gedhe banget iku ngarep kanan jalan. Yo ketoke wong sugih dadi iso nglebokne listrik. Lah lokasi sing ngarep tak parani ana ngarep kae dulur-dulur. Lagi mulai ora penak dalane lemah. Terus ki ngarep ngliwati jembatan ora pati penak barang. Terus iki ngarep ki dalane ra karu-karuan angele, gragal-gragal. Yen ra iso milih ora pinter ngendhalekne motor iso tiba tenan. Ki iso diarani bukit utawa putuk amarga ora pati dhuwur. Lan wit-witane ora rimbun dulur-dulur, mung ana suket karo tanduran semak-semak. Malah wis blas gak enek wong. Ya nang isor mang sik enek wong loro nang sawah iki wis blas, sampai aku engko suwi nek kene ya ora bakal petuk wong. Apa sebabe mung sing tukul suket karo semak-semak wit-witan arang kading utawa arang-arang? Ku dipelajari dulur-dulur. Sing jelas aku arep nuju neng perumahan mau sing ko lapangan putat wis tak jukuk gambare dulur-dulur. Iki dulur-dulur tak jak nyedak. Iki perumahan sing cukup gedhe kiwa dalan. Ayo didelok enek apane. Yen tak delok saka rongkone pilar-pilare iki ora omah murahan dulur-dulur. Tapi yo arep piye maneh. Dadi kadang kala wit-witan kudu menang timbang manungsa. Enek surikaya dulur-dulur. Enek sing nyebut mulwa. Sok lek wis kira-kira gedhi arep tak parani maneh muga-muga gak kedisian bocah. Dadi iki critane tanduran ngalahne uwong. Dadi uwong sing kudune manggon omah malah saiki genti tanduran sing manggon lan ngrusak omah. Iki lemahe dulur-dulur. Dadi lemah neng putuk utawa perbukitan iki sebagian besar arupa watu utawa batuan sing mesti wae yen tanduran ora bakal iso subur. Apa meneh yen tanduran wiritan sing oyote gedhe ora mungkin iso urip apik. Yen suket mergo oyote serabut ora butuh lemah akeh yo sih iso urip. Terus area perumahan sekitare kuwi ditanduri yo jagung, polowijo sak panunggalane dene penduduk sekitar dulur-dulur. Jane kokene iku awake dhewe iso nyawang pemandangan kan apik banget ndek sisih etan kidul dulur-dulur. Sisih kidul iso nyawang Gunung Kelut, Gunung Klothok. Sisih wetan iso nyawang Kutha Kediri. Omah kedua dulur-dulur iki bayu wite malah dhuwur.
aku mbiyen wis tau mrene sebagian atap genteng isik. Lah iki sekitar setahun berikutnya ya saiki iki aku mrene maneh tingkat kerusakane semakin parah. Kae sing luwih akeh tapi ukurane cilik-cilik dulu-dulu rada adoh kae. Tahun kepungkur iku aku iso nyedhaki rono mergo penak aksese. Lah saiki koyoke wis ditanduri jagung koyo ngene. Yus dulu-dulur ngerti wae. Lagi lemahe mau wis tak dudui tak terusno maneh. Ngerti tanah koyo ngene kok yo tinggi perumahan. Rumah kedua iki mbiyen aku iso mlebu dulur-dulur semak-semake ora koyok ngene iki. Dadi aku iso mlebu neng ruang tamu, iso neng kamar tidur, iso neng kamar mandi. Tapi saiki wis dibeki tanduran, dadi rasane ya angel banget yen arep meksa mlebu. Ning iki sing ketiga tak parani ketok iso dileboni. Ya pancen kerusakane wis parah banget. Sukete dhuwure ra karu-karuan ya. Wis ra ngerti kira enek kewan-kewan liar. Demi konten. Koyok ngene iki ruangan jerone ora beda karo ruangan jaba dulur-dulur. Dadi tumbuhan mengalahkan segalanya. Ayo didelok. Wis ra genah ndi ruang tamu, ndi kamar tidur. Koyok ngono kuwi kondisine. Lah kae koyoke kamar mandi utawa jeding wis jane ya angel moro run tapi piye kepeksa tak paranane. Bayuh keramik wis diteteli. Kreatif banget penduduk sekitar iku. Sing arupa kayu wis gak ana blas termasuk usuk reng sing nginupang genteng. Hampir 100% hilang. Apa meneh gawang-gawang pintu lan cendhela. Ki parah banget dulur-dulur. Pernah tak hitung kurang luwih sekitar 20 omah. Pokoknya luweh soko 20 lebih dari 20 rumah total. Lah sing cilik-cilik mepet-mepet tahun kepungkur aku seiso marani tapi iki angel banget mergo tandurane wis ra karu-karuan. Secara pemandangan utawa sesawangan jane apik. Tapi yang bengi urung ngerti kapan-kapan iso dicoba. Oke, dulur-dulur. Sadurunge tak akhiri video iki ngelingne maneh sing durung subscribe monggo enggak subscribe tekan tombol loncenge supaya aku sregep nggawe video sawetara sakmene dhisik. Wassalam.